wakila bismillahirrahmanirrahim. Wakila lan den takok akan dan dikatakan dan ditakokne dikatakan libadi maring sebagian ulama hal tajidu ana to apa ki ngrangkul mosok ngrangkul tajidu iki jada ya jidu mana jiduhu najiduhu itu kami menemukannya min wasawisid dunya. Hal tajidu apa to nemu sapa sira fi sholatika ing dalam salat sira nemu mau ma ing perkara tajidu kang nemu sapa sira ing ma min wasawisid dunya saking waswase urusan dunya. ya Terus fakola pakola moko hal tajidu menemukan nemokne apa to nemokne sira fi sholatika ing dalam sholate sira ma ing perkara ing barang tajidu kang nemokne sapa sira ing ma min wasawisi dunya saking pira-pira waswase dunya. Pakola moko jawab sapa ba'duhum laan talifa yakti utawi bolak-balik sira fil asinnati ing dalem Via ing dalam ingsun apa al asinnatu via ing dalem ingsun apa al asinnatu al asinatu apa al asinatu pucuke tombak iku iku ya ahabbu ilayya min zalika. masa udah dadi khobar iki Bah. akabu luwih didemeni ilayya maring ingsun Iya, min zalika tinimbang saking Min mengkono-mengkono zalika al asinna. al asinah Itu kan gini toh. Apakah kamu merasakan sesuatu yang bisa kamu rasakan bagian dari was-was dunia gitu loh. Ya kan? Utawa godone dunya. Maka sebagian ulama itu mengatakan li antakhtalifa fiyya li antakhtalifa drapun yento nulayani sapa sira fiyya ing dalem ingsun apa al asinnatu. Antakhtalifa apa ketusuk tombak. Jadi tombak ditusuk sampai ahabbu ilayya min dzalika. Luwih demene maring ingsun min dzalika tinimbang mengkono-mengkono al asinnah. Jadi daripada saya merasakan tertusuknya tombak ya kan. Aku tertusuknya tombak itu lebih membuat aku ahabbu ilayya min dzalika daripada aku merasakan dunia. Ngono. Ketika di dalam salat. wakilalan den takokne di akhara maring kang weneh hal tuhaditu apa to ngrentakaken sapa nafsaka Apa? wakilalan den takokaken di akhara hal li akhara maring kang weneh tuhaditu apa to ngrentakaken sapa sira nafsaka ing manah sira fi sholati ing dalem salat bisain kelawan wiji-wiji pakola moko jawab ya bener ya Ya jawab sapa akhor pakola moko jawab sapa akhor wahal syai'un lan apa to utawi wiji-wiji ahabbu iku apa iku ya ahabbu luweh den demeni ilayya maring ingsun minas sholati saking salat kata uhadita
Muga ngrentakaken sapa ingsun hatta uhadita nafsi ing ati ingsun nafsi ing ati ingsun bi kelawan syai Fiha biha ing dalem salat wa ja'alan teko sapa asariku maling pasuri moko den colong apa para Surabi ibni Husaimin jarane Imam Rabi bin Husaimin kang dadi anake bapak wa hale utawi Imam Rabi iku fi sholate ing dalem salat baca ala moko tumandang sapa annasu menungso yad'una apa yad'una iku ndangu memanggil. Nyeluk berarti. Yo. Yad'una moko nyeluk alaihi ing atase maling. Pakola moko ngendika sapa Ar-Rabi'u Imam Rabi. Lakot ra'aituhu yakti teman-teman wis weruh sapa ingsun bu ing malin kina atlaqahu ing dalem mongsone nguculi sapa maling bu ing jaran pakalu moko ngomong sapa menungso pakalu moko ngomong sapa menungso lau ila akhiri lau tolab tahu umpama nguculi jenengan sampean Imam Rabi bu ing jaran Pak Akhod tahu moko mundut to sampean bu ing jaran minhu saking maling Pakola moko ngendika sapa Imam Rabi kanat ono apa salate ingsun iku akapu luweh den demeni ilaiya maring ingsun minal farosi ketimbang saking jaran wahwa utawi jaran minhu saking maling iku bihilin ing dalem halal. Piye? Paham maksudnya? Bihilin ing dalem. Yo Ki, paham Ki? Imam Rabi ku salat jarane dicolong maling terus mari ngono enek wong kan wis dicule wis dijarne karo Imam Rabi terus mari ngono malinge karo wong karo warga diceluk wih malinge diceluk malinge to iya ya ku soalnya alaihi malinge nah terus mari Imam Rabi ngomong aku lho wis ngerti wis eroh malinge ngudarine maling iku mau apa ngudari jaran iku mau maling iku mau ngudari taline jaran iku Imam Rabi ku wis eroh ngomong ngono aku iki wis eroh nah, terus mari ngono warga iku mau ngomong lah saumpamane sampean iku nguculi jaran ini jaran iku yo jikuken lah pokoke lah wis jaran iku diculi yo jikuken maneh ngono to terus mau Imam Rabi ngomong aku iki kondisikan salat aku iki luwih seneng salat daripada jaran terus mari ngono wis tak dongakne mak sing maling sing nyolong jaranku mau jarane halal ngono to yo halo lanjut Ban yo sik internet mati jadi yang pertama kila libaqdihim ya kan tadi peristiwa terbakarnya rumah itu sampai tidak terasa
Jatuhnya sebuah menara itu pun juga tidak dirasakan oleh ulama salaf ketika dia melakukan sholat. Ada sebagian yang lain ketika mereka ditanya, apakah ketika kamu sholat merasakan godaan dunia? Mereka menjawab, daripada aku lebih. Jawaban mereka adalah ketika ditanya, apakah ketika kamu sholat merasakan godaan-godaan dunia? Nah, sebagian mereka itu menjawab, daripada aku merasakan godaan dunia pada saat aku sholat, lebih baik aku lebih suka ditusuk oleh tombak. Itu jawabannya. Jadi artinya sholat bagi dirinya itu segala-galanya. Jadi daripada kehilangan khusyuk di dalam sholat, lebih baik ditombak, ditusuk oleh tombak. Karena itu tidak seberapa bagi dia kehilangan. Artinya rasa sakit yang ia rasakan itu tidak seberapa. Ada lagi yang ditanyakan, apakah kamu masih merasakan sesuatu ketika kamu melaksanakan sholat? Jawaban yang lain itu, wahal sayun ahabbu ilayya min sholati hatta uditha nafsi bihi fiha. Apakah ada sesuatu yang lebih baik, yang lebih aku cintai dari sholat sehingga aku harus membisikkannya di dalam hati ketika aku melakukan sholat? Apa ada sesuatu yang lebih baik daripada sholat yang perlu aku pikirkan sehingga ketika aku sholat harus memikirkan hal itu? Itu sebagian ulama yang lain itu menjawabnya seperti itu. Kalau Imam Robi itu ya malah lucu gitu loh, malah lucu ketika dia sholat, ya kan? Ketika dia sholat, kudanya dicuri, gitu loh. Kudanya dicuri. Padahal Imam Robi itu tahu kalau pada saat kuda itu dilepaskan, gitu loh, oleh si maling. Jadi kuda itu dicuri, kemudian dikejar oleh manusia, ya kan? Dikejar oleh orang-orang dan kudanya itu dilepas oleh si maling. Dan Imam Robi itu tahu gitu loh, kalau kudanya itu dilepas. Tapi karena dia mau melaksanakan sholat dan dalam posisi sholat, ya sudah dia lanjutkan sholatnya tanpa menghiraukan kuda. Lalu kemudian orang-orang itu mendatangi Imam Robi dan berkata kepadanya, Imam Robi, kan kamu sudah tahu kalau kudamu itu sudah dilepas oleh si maling. Seandainya kamu mengambilnya, pasti kamu bisa akan mendapatkan kuda itu lagi gitu loh. Tapi apa jawabannya? Kanat sholati ahabbu ilayya minal faros wa huwa minhu fi hillin. Ketahuilah bahwasanya sholatku itu lebih aku cintai daripada kudaku yang dicuri oleh maling. Dan kudaku sudah aku halalkan untuk maling yang sudah mengambilnya. Sampai koyok ngono, Bos. Kalau Nabi Sulaiman ceritanya malah lain kan. Nabi Sulaiman itu ketika punya banyak kuda, ya kan, beliau itu sempat kececer lah untuk urusan ibadah kepada Allah. Mudahnya itu kalau sholat, gampangannya sholat sampai carry lah, artinya sampai masuk pada waktu yang akhir. Setelah sholat semua kudanya dilepas semuanya, disembelih kabeh karo Nabi Sulaiman. Kuda sakmono kae 70.000 apa berapa itu, semuanya disembelih. Jadi digawe bancaan, pokoknya lah intinya semua kudanya itu dihilangkan. Padahal tunggangannya Nabi Sulaiman. Karena itu akhirnya Allah menganugerahkan angin sebagai tunggangannya Nabi Sulaiman. Angin kinton itu, awan kinton. Jadi lek ceritane Dragon Ball itu Nabi Sulaiman wis dhisikan ngono lho, daripada Dragon Ball. Lah itu gara-gara mengorbankan kuda yang telah mengganggu ibadah beliau kepada Allah. Padahal tidak sampai merusak loh, baru mengganggu. Langsung dibakar kabeh. Nah, itu hebatnya sholat di mata para ulama salaf.
Lanjut. Jimu sholat tu. Wa shalla ba'du ashabi Rasulillah itu loh. Wasola lan sholat sapa ba'du ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam setengahe pira-pira sahabate utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha iti ing dalem fiha iti nahlin ing dalem kebon kurma lahu ketuwe ba'at baca alatit toiru baca alat moko tumandang apa at-toiru manuk Iku tatiru baca alat moko tumandang sapa at-toiru manuk iku tatiru mabur apa manuk min sajarotin saking wit-witan ila sajarotin tumeka maring wit-witan tumeka maring ring wit-witan wa ja'ala lan tumandang sapa ba'dun ba'at iku yang duru ningali sapa ba'at ilaiha maring manuk fa'alhahu moko ngelalekaken ing ba'at apa zalika mengkono-mengkono ningali an syai'in saking sebagian min sholati saking sholate ba'at palama moko tatkala ngerti palama arofa moko tatkala ngerti sapa ba'at dalika ing mengkono-mengkono nglalekaken min nafsi saking awake ba'at awak dhewene ba'at syaqqa moko sumpek alaihi ing atase dalik sumpek ing atase dalik Pacala mongko ing atase ba'at pacala moko dadi apa zalikal ha itu sapa ba'at dalika ing mengkono-mengkono kebon Pacala mongko ndadekaken sapa ba'at dalikal ha itu ing mengkono-mengkono kebon kullahu sekabehane kebon fisabilillah ing dalane Allah lima krono barang alhahu kang ngelalekaken apa ma hu ing ba'at an sholati saking sholate ba'at itu ngene berarti sholat sebagian sahabat Kanjeng Nabi iku sholat ning kebun kurma terus mari ngono enek manuk miber ning wit-witan nah terus mari ning jerone salat iku mau sahabat iku mau ngelirik ning manuk iku mau lah dadi iku mau kan ngelalekne ing salat lah terus mari ngono krono ngerti iku mau ngelalekne ning salate kemudian kebun kurmane iku mau langsung disodakono ning dalane pangeran. Ngono kan? Iya, keren ya. Iya keren. Iku lama salaf, Bos. Lama salaf itu kayak gitu. Lanjut. Lanjut iki. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu ngendika sapa ingsun wa hadza utawi ikilah tuturan tinutur kulo sekabehane da iku lima'rifatis salafis sholihi ma'rifati ulama salaf as-sholihi kang soleh radhiya mugi-mugi ridani sinten Allah anhum ando saking nyiksa ulama salaf bijalalati kelawan agung sebab agunge bijalalati qadri sholati sebab agunge pangkate salat wa izami mauqiha lan agunge tumibane salat minadini saking agama wakot balagona lan temen-temen tumeka annallaha
ing Wakot balagona lan teman-teman tumekona ing kita. Annallaha apa annallaha sak temene Allah taala halimul sinten Allah iku osama bagi-bagi sinten Allah akmala sholati ing pira-pira amale sholah amale sholah pira-pira amale sholah ala arba'ina ing atase 40 apane alfa sopin 1000 sop berarti 40.000 sop minal malaikati iki bayan ya bener ya Ya. ini saking malaikat pira-pira malaikat bener ngono Iya. oh bayan berarti sih fi kulli sopin lan iku ing dalam saben-saben sop sabauna utawi 70 apane alpan ewune berarti 70.000 asratun utawi 10 berarti iki koyo 10.000 asyaratun utawi 10.000 minha saking sabauna alpan Minha saking malaika yu. iya iku kiamat oh minha saking malaikat iku kiamun padha ngadeg layar kauna kang ora padha ruku sapa malaikat berarti sing berarti sing 10.000 iku mau ruku wa asratun lan utawi 10 maksudnya 10.000 iku ruku layas juduna kang ora sujud sapa para malaikat sing 10 sing liyane sing 10 ding wa asyaratun lan utawi 10 iku sujudun padha sujud layar fauna kang ora padha tangi sapa malaikat sing 10.000 mau wa asyaratun lan utawi kang 10.000 iku kuudun padha lungguh layaku muna kang ora padha ngadeg sapa malaikat sing 10.000 wa jama'alan ngumpulaken sinten Allah jami'a dalika ing sekabehane mengkono-mengkono kabeh mengkono-mengkono jama' li abdihil mukmini krana ke li abdihil mukmini kelak krana kelak Maring krana kawulane Allah maring kawulane Allah al mukmini kang mukmin fi rakaat ing dalem 2 rakaat yusolli hima kang salat sapa mukmin hima ing 2 rakaat pangdur moko angen-angeno sira pangdur iya bener. Fanzur uzma minnatihi. Pangdur idza minnatihi moko angen-angeno sira idza minnatihi ing agunge kanugrahane Allah wa fadlihi lan keutamaane Allah ala ibadihi ing atase pira-pira kaulane Allah al mukminina kang padha mukmin kabeh wa qad qala lan teman-teman ngendika waqat qalalan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad iku alaihi tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad as-sholatu utawi rumah tadi masalah mulan keselamatan ing mitlu sholawati ing mislu sholawati akhir
Mitlu sholawati utawi padanane pira-pira salat al-khamsi kang 5 iku mitlu nahrin padha karo bengawan utawa kali gomrin kang luber kang ambel kang akeh wis kang meluap ala babi ahadikum ing atase lawange salah sijine saking sira kabeh yang tahimuhu kang nyemplung sapa ahad fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina walailatin lan wengi khamsan kelawan 5 apane marotin khamsa marotin kelawan 5 pira-pira ambalan apa tarau nah apa tom weruh apakah fa mongko tarauna weruh sira kabeh apa tarauna apa to mongko weruh sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono nyemplung ya Pak yubqa alaihi kang netepaken apa dalik alaihi ing atase ahad yubqa mindaronihi saking kotorane ahad sayan ing suci-wiji qalu padha matur sapa sahabat la boten sumerep kula boten sumerep wakola lan kok mboten sumerep lah nggih mboten ola boten wakola lan ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi iku tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wassalatu utawi rahmatatim wassalamu lan keselamatan as-sholatu ing as-sholatu ila akhiri as-sholatu utawi salat ila sholati maring salat iku kafaratun ngelebur 5 maring dosa bainahuma kang antarane salat loro idza ujtunibat tatkalane adoh apa al-kabair dosa-dosa gede. Jadi semua yang dilakukan oleh para sahabat di atas sampai ada yang kehilangan ketika dia menjaga kebunnya, sehingga ada yang lalai dari sholatnya gara-gara dia memperhatikan burung yang mau memakan hasil kebunnya. Maka setelah dia selesai sholat, semua kebunnya itu disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai seperti itulah para sahabat dan para salafus soleh. Kata Habib Abdullah Balwi Al-Haddad, semua itu bisa mereka lakukan karena mereka betul-betul paham, betul-betul tahu, betul-betul sadar akan keagungan kadarnya sholat dan keagungan keagungan sholat di dalam agama. Posisi sholat di dalam agama itu saking pentingnya seperti itu, hampir menjadi segala-galanya, sehingga tidak bisa sholat itu ditukarkan dengan berbagai macam gemerlapnya dunia, mulai dari ramainya orang, mulai dari hancurnya sebuah bangunan, sampai harta benda kita itu ketika dibanding dengan sholat itu bagi mereka itu tidak ada artinya gitu loh. Bahkan untuk memperkuat penjelasan ini, Habib Abdullah Balwi Al-Haddad mencoba untuk menjelaskan dengan beberapa keterangan. Kata beliau bahwasanya Allah sebenarnya itu membagi sholat itu menjadi 40.000 shaf daripada malaikat. Jadi 40.000 shaf. Dan di dalam setiap shaf itu ada sekitar 70.000
softnya malaikat. Jadi 40.000 barisan, ya kan? Barisan ke belakang itu ada sekitar 70.000 barisan. Nah, kan dibagi 4. Yang pertama, soft yang pertama, ya kan, yang isinya itu 70, berarti satu kan 40.000 kan. Jadi yang pertama kan 4 berarti kan. 40 kan berarti. Yang pertama ada yang bagiannya itu ruku saja. Berdiri saja tidak ruku. Ada yang bagiannya itu adalah ruku semuanya, tidak sujud. Ada yang bagiannya sujud tapi tidak i'tidal. Ada bagiannya itu yang duduk saja dan tidak berdiri. Dan semua pahalanya para malaikat yang ruku, yang sujud itu diberikan kepada orang-orang hamba Allah yang beriman ketika dia mau melaksanakan 2 rakaat. Jadi pahalane itu semuanya cukup dengan melaksanakan 2 rakaat sholat. Maka dengan penjelasan seperti ini perlulah kita untuk merenungkan bagaimana anugerah Allah yang begitu besar dan keutamaan Allah yang begitu besar yang dianugerahkan kepada hambanya Allah yang beriman. Bahkan tidak seperti itu saja. Bahkan Rasulullah itu menyampaikan sebuah hadis dalam mengumpamakan sholat yang 5 waktu itu seperti halnya naharin, seperti halnya bengawan yang airnya meluap-meluap, di mana setiap orang, ya kan, itu di sholat sholat yang 5 waktu itu bagaikan bengawan yang airnya meluap, di mana setiap pintunya itu bisa dimasuki oleh seseorang setiap hari dan setiap malam. Nah, kalau orang sudah bisa melakukan hal itu artinya nyemplung di bengawan. Artinya sudah ya gampangannya mandi lah. Mandi di sebuah bengawan yang airnya meluap-luap kayak gitu. Kira-kira ketika dia itu bangun, artinya keluar dari bengawan tersebut, apakah mereka masih menyisakan kotoran sedikit? Tidak, pasti tidak, kata para sahabat. Kata Rasulullah, kalau orang mukmin itu sudah masuk atau mandi di sebuah sungai yang airnya begitu deras dan meluap-luap setiap hari 5 kali, satu hari satu malam itu 5 kali, kira-kira ada enggak kotoran yang melekat di dalam dirinya? Jawabnya para sahabat, tentu tidak ya Rasul. Maka dari itu Rasulullah melanjutkan hadisnya, as-sholatu ila sholatin kafaratun lima bainahuma idza jutunibat al-kabairu. Sesungguhnya sholat dengan sholat yang lain itu menjadi penghapus dosa di antara kedua sholat. Jadi zuhur ke asar, maka dosa-dosa yang dilakukan di antara zuhur dan asar itu akan diampuni oleh Allah selama dosa itu tidak masuk pada kategori dosa-dosa yang besar. Seperti itu, Bos. Lanjut.